Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pangarsanipun sedaya jamaah sepah mewahanem kakung Mahputri. Enjang menika kula panjenengan tasabinaring nasihat bekas waras kanthi saged nindakaken salat berjamaah salat subuh. Mugi-mugi kanthi jamaah kula panjenengan sedaya wonten afatipun wonten asaripun. Jamaah kula panjenengan wonten salat subuh menika wonten asaripun. Kala winginane sampun kula aturaken bilih kula lan panjenengan sedaya nindakaken salat berjamaah menika pun sak mangke kula panjenengan sedaya saged ngraosaken hasil berjamaah. Kala wingane kula pun matur alaika bitaqwallahi ikun tawafilan ya'tika bil arzaki min haitsu la tadri. Netepono sira bitaqwallahi ing kelawan takwa untuk Allah Subhanahu wa taala ing kunta senajan anane sira iku ghafilan wong kang lali. Ya'tika mongko paring sapa Allah Gusti Allah ing sira bil arzaki kelawan pira-pira rezeki min haitsu la tadri saking endi nggon kula panjenengan sedaya boten mangertos. Tekane sing disejo boten saged katurutan nanging kula panjenengan boten ngerti peparinge Gusti Allah saka ngendi boten mangertos. Kita terasaken wa fil khabari idza aradallahu lan ing dalam hadis inna idza aradallahu nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah qabda ruhil abdi niki kados ngajine wong sing pripun nggih sing nama mboten nggunakake wong tuwek ngajine wong tuwek niki dadi kaya dene niku ngajine wis paling pucuk sing kula panjenengan sampun ngraosaken amal-amale sae samdina saben wekdal ngoten nggih. Contone kula panjenengan sedaya kula niku hadharah ba'da salat berjamaah donga sing terakhir niku mugi ndongaaken njalukake ngirim datang tiang sepah kalih kula panjenengan sedaya lan datang guru-guru kula panjenengan sedaya. Niku Fatihah sing terakhir niku mboten bae niku nggih. Tak njalukake Fatihah ngintun saben donga. Nek panjenengan sedaya salam donga terus babar blas terus mlaku bali ora ngirim Fatihah karo wong tuane napa malih karo guru-gurune. Wong guru kan duwe kok arep dikirim. Lah ngoten. Ora ndek guru ya ora semangirim. Ngirim sapa wong gurune paling-paling nggih Mbah Bugel. Mbah Bugel dikirim. Lah ngoten. Nek iseng rumangsane duwe pak, duwe mbok, wis sedo, duwe guru. Donga sing terakhir, bakda donga terakhir niku kintun Fatihah. Sinaosa semosak Fatihah. Niku muga-muga tiang sepah kula kalih panjenengan sedaya niki pikantuk
berkah donga panjenengan diwacake Fatihah muga-muga pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kula lindunga niki mboten angger jebeh kula iso njagadrah ndongaake muga-muga ya paring ana sabar niku kula dongaake ning sing didongaake malah mboten ngraosaken. Niki kula nyeritakake hadis malaikat maut sing badhe ngersakake kula panjenengan sedaya kanthi tugase Gusti Allah sing ditugasake maring malaikat Jurupati. Idza aradallahu nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah qabdaruhil abdi ing jabut ruwe kawula niku kula panjenengan sedaya niki yaji umangka teka sapa malakul maut malaikat pati mingki bali fami saking arah-arahe cangkem utawi lisan liyak bito supaya yen to jabut sapa malakul maut ruhahu ing ruhe kawula minhu saking fam tai saking cangkem saking lisan fayahruju mongko metu apa zikir lah niki kula panjenengan mboten napa niku mboten usah jawab soalé jawabe niku kula panjenengan samdina wis di ucapake zikir niku mboten bae niki mboten bae ngadepi malaikat Israil badhe njabut nyawa niku zikire kula panjenengan sane wis metu karepe dhewe lah nek di wingi-wingi wis diaturake kalih kanca-kanca ingkang sampun matur pendak esuk pendak bengi niku wis do ngaturake. Lah niki hasile kados ngoten niku. Ngoten lho. Fayahruju mongko metu apa zikir min famihi saking cangkeme utawi saking lisane kawula kala wau. Metu jawab zikir niku fayaqulu mongko ngucap apa zikir la sabila ora ana dalan laka kedue sira malaikat min hadhil jihati saking iki arah dadi zikir niku sing jawab boten lesane piye wong sakaratul maut niku cangkem niku wis dikunci lah hasile cangkem niku sing jawab mangke wonten ngasapun Allah Subhanahu wa taala zikire sing jawab hasile cangkem ne zikir samdina niku ngoten nggih ane hasile gawe misu-misui gawe sombong niku nggih metu dhewe ning hasil misui atire ngrumpi hasile sombong niku nggih pun tatarapane dhewe-dhewe iso bedake batil lan utawi haram lan halale niki saged medal piyambak mboten waton ngoten nggih fatolama mongko wis lawas banget ngelakone fatolama ajara lisanahu mongko wis lawas banget ngelakoni sapa abdi lisanahu ing lisane abdi ta kawula lahu fi dzikri rabbi ing dalem zikir maring pangerane ingsun zikir awit biyen ngoten lho niku metu la ilaha illallah niku ge
lisane gurung li zikir cara-carane wong tarekah ya zikir siri niku metune ya saka ati. Ngoten niki hasil lisan kula wis metu nalika nazail ruh metune ruh nggih ngoten. Fayarji'u mongko bali sapa malakul maut malaikat pati ilallahi maring Gusti Allah. Lah gandeng kawula dijabut niku sing metu niku zikire terus malaikat niku bali wonten ngasapun Allah Subhanahu wa taala lapor wonten ngasapun Allah Subhanahu wa taala fayaqulu kadza wa kadza mongko matur sapa malaikat maut kadza wa kadza kawula panjenengan iki malah matur mengkene sing matur niku hasile penghasilane kula panjenengan sore zikir samdina pendak waktu urung liyane ngaten fayaqulu mongko dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala ikbit jabuta sira min jihati ukhra saking arah liya kon jabut saka arah liya wis saka lisan kula pun boten saged gandeng saka lisan wis metu zikir maca Quran wis macem-macem amalane samdina niku metu dhewe nolak maring malaikat ora sida linazak sakjane lara nganggo banget wong nazak niku lara nganggo banget ning arep sambat ora iso masale cangkeme dikunci. Kalau wingi sampun pun aturaken datang kanca-kanca kala wingi nika. Lah niki hasile wayaji mongko teka sapa malakatul maut malaikat jurupati niku mingki baril yati saking arah tangan saka nggon tangan njabut saka lisan ora iso saka nggon tangan saka nggon arah liya ya saka tangane fatah ruju mongko metu ta mongko teka apa as-shadaqatu sedekah. Dadi tangan kanggo sedekah iso ana asare ana labete sing kanggo nolak njabut ruwe kula lan panjenengan sedaya gampangane kula sedekah ngamal jariah diulungake ngopo ya ora lali malaikat Gusti Allah ngiling-iling sing nampakake sedekah ki apa liwat sapa niku wis ngerti nek ditesi saka kula gampang saged panjenengan sedaya ngulungake 10.000 ngulungake 100.000 napa malih ngantos sedekah ngulungake kula panjenengan sakabeh sedekah kados mekaten wonten wulan Ramadan iki ana ngamal jariah ana ngamal sedekah kabeh niku wis ditulis. Dadi mboten badhe muspra niat sedekah kula panjenengan sedaya niki. Ngaten. Fatakulu mongko ngucap apa sedekah la sabila. Ora ana dalan laka kedue sira malaikat ilaihi maring ngalap roh. Ora iso anjiku ruwe saka tangan ora iso masalah sedekah ya metu. Fa innahu mongko taman setuhune abdi ta kawula tasedekah iku tasedekah sedekah sapa kawula di kelawan ingsun kasiron kelawan akeh dadi tangan karo sedekah wis dadi siji. Dadi ingsun ya ingsun sedekah tangane kala wau sedekah sing diulungake maring anggone sing disedekahi kala wau. Wa masahalan ngusap sapa wa masahalan ngusap bi kelawan ingsun kelawan tangan roksal yatimi ing
sirahe bocah yatim ora mengusap. Ngusap ya mesti mbok 50.000, mbok 10.000, mbok 100.000 digandheli karo sedekah karo bocah yatim. Ya ora ketinggalan. Ya ditulis dadi sok metu karepe dhewe. Mula sedaya kala wau arahane para alim, arahane para mbah kiai ngaturaken kang kados mekaten menika mboten badhe njlumprungaken. Keranten ngerti perjalanane kula panjenengan sebagai umat Islam. Sebagai umat Islam, umat sing beriman, kanten percaya kemawon boten badhe njlumprungaken dhateng khususipun awak kula piyambak lan sedaya para umat niku. Ngoten. Kata balan nulis sapa abet sapa kawula kelawan kolam atau kelawan pen wadoroba anako kufari lan mukul sapa abdi anakol kufari ing gurune wong kafir. Niku nek wong Islam kados ngoten niku. Ning gandeng saniki wonten negara ya ana apa jenengane? Ana piwalase karo negara ora oleh kon rukun ngoten iki. Nek zaman biyen kados mekaten pun halalaken. Dadi mukul gulune wong kafir, wong Islam mukul gulune wong kafir niku enten faidahe, enten ganjarane sing bakal jawab tangan maring malaikatul maut niku hasile kanggo jawab kados mekaten kala wau. Sumaya ji'utumuka teko sapa malaikat ar-rijali maring sikil fatakulu mongko ngucap apa rijlita sikil la sabila ora ana dalan laka kedue sira mingkobli saking arah ingsun wa inahu mongko temen sedune abet iku masa lumaku sapa abet bi kelawan ingsun sikil niku ilal jamaati maring jamaah. Jamaah kula panjenengan semangkat sekolah griyane to daleme panjenengan sedaya dumugi masjid niku nggih enten faidah, mboten faidah cilik-cilik, faidah gedhe iso nulak maring malaikat ingkang badhe njabut nyawa nalika kula panjenengan nazak sing ngrasani tampa kira-kira larane niku wis ora ngrasakake larane nazak. Ngaten. Wal ayati lan riyaya loro, mangkat riyaya loro. Wa majalisil ilmi lan pira-pira palunggane ilmu. Wa ta'limi lan pamulangan sumaya ji'u tumuli teko sapa malakul maut malaikat maut al udhuni ilal udhuni maring kuping. Jamaah lan mangkat riyaya loro suyudi enten labete enten asari. Dadi sok kangge kula panjenengan nalika nazak niku ya hasile ta ganjarane niku manggi malaikat ingkang badhe njabut roh kula panjenengan sedaya niki. Ngeten. Terus sampunipun ngoten niku wis ora iso meneh. Fatakulu mongko sumaya ji'utumuli teko sapa malakul maut ilal udhuni maring kuping. Fatakulu mongko ngucap apa udhun ta kuping la sabila ora ana dalan
laka kedue sira malaikat min jihati saking arah ingsun fa inahu mongko temesane abet iku sami ngrungu ta ngrungokake sapa abet Al-Qur'ana ing Qur'an wal adzana lan adzan wa dzikra lan ing zikir ya ngrungokake maca Al-Qur'an iku nggih saged padha kala kedudukane kaya awit dengan lisan, awit dengan tangan, awit dengan sikil niku iso teka karepe dhewe. Kupinge ora teka, ning sing teka maring hasile kuping. Cara-cara intisarine nolak maring malaikat nalika nazak datang kula panjenengan sedaya niki hasile kuping teng ngrungokke ngaten niki mangkih medal piyambak. Wal adzana lan ngrungokke adzan niku enten hasile mboten mung sadremi kon ngrungokke adzan mboten enten hasile wa dzikri lan zikir wa dzikra lan zikir fayaji mongko teka sapa malaikat ila ainaini maring mripat loro fatakulani mongko ngucap apa udhunan la sabila ora ana dalan laka kedue semingki balika saking arah kita fa innahu mangko tamasatune abet iku nadhara ningali sapa abet ilal masahifi maring pira-pira mushaf paring pira Quran nggih ningali maring Quran wa wujuhil ulama'i lan pira-pira raine para ulama wal walidaini lan wong tuwa lorone wassadaqo wassulaka ilan pira-pira wong kang soleh-soleh ningali Quran ningali wong tuwa lorone ningali ulama ningali wong sing soleh-soleh niku ya ana ganjarane ngeten nggih dadi mripate sok ana hasile sing gawe metuki maring malaikat tanggung jawab kula panjenengan so datang jasad-jasad sing do ora ana apa-apane niku jawab saka cangkeme sebab cangkeme wis dikunci lisane wis dikunci ora iso jawab apa-apa sing jawab niku hasile sowan kuping ya saka kuping ge ngrungokake saka nggon tangan ya tangane wis sedekah saka nggon kuping ya kupinge wis gawe ngrungokake fayang sarifu mongko lunga sapa sawa fayang sarifu mongko lunga sapa malakul maut malaikat pati ilallahi maring Gusti Allah fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah ya Rabbi duh pangeran inna abdaka temen setuhune kawula panjenengan yaqulu iku yaqulu ngucap kadha wa kadha ngucap meneh malaikat rawuh ta ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lapor kawula panjenengan sampun matur kadha wa kadha mengkene ing mengkene malaikat wis menyerah wis ora iso malaikat menyerah njabut nyawane wong mukmin lan mukminat niki sing gawehane kala wau wis ana sing zikir ana maca Quran ana sing mlaku berjamaah ana sing mulihake sedekah ana sing ningali mushaf Al-Qur'an ana sing maca Quran niku wis dilapurake kadha wa kadha fayaqulu mongko ngendika sapa Allah Gusti Allah taala ya malakal maut malaikat pati alik gantung no sira ismi ing asma ingsun Gusti Allah ala kafika ing atase apike malaikat kon gantungake
wa adhhirhu lan ngetokno sira ing ismi liruki abdi maring roe abet kala malaikat kon nulis maring epek-epeke malaikat kala wau niku sing perintah niku Gusti Allah ya malakul maut alikon gantungake sapa sira malaikat ismi ing jeneng ingsun Gusti Allah ta ingsun ing asmane Gusti Allah ala kafika ing atase epek-epek ira wa adhir lan dudohke kon dudohake epek-epekmu sing ana tulisanemu kon dudohake maring kawula liruhi abdi maring kawula ingsun Gusti Allah hatta ya rohu sehingga weruh sapa abdi ing ismi fayakhruju mongko metu apa ruh. Dadi malaikat nduduhake tulisane asmane Gusti Allah niku terus dituduhake maring kawula kala sing nazak kala dituduhi sing ngasek bisa ningali ruhe. Terus malaikat nduduhake terus ruhe kula gampangane ruhe kula terus metu mbot nazak sing larane mboten karu-karuan niku wis metu karepe dhewe wis mati. Ngeten lho, wis mati. Ora semang nazak ngasak kerongkalan wong nak keluncalan wong nazak niku pomo turuti ambene kados arep melu mumbul-mumbul saking larane. Fayak tubuh ya ini keterangane fayak tubuh mongko nulis sapa malaikat ismallahi ing asmane Gusti Allah ala kafai ing atase epek-epek lurune fayarahu mongko ningali sapa abdu kaula fayucibuhu mongko nyembadani apa ruhul abd ing malaikat nggih. Fayakhruju mongko metu apa ruhul abdi roe kawula bi barokati ismi kelan berkahe asmane Gusti Allah. Fayang sarifu mongko ilang anhu saking kawula mirorotun nazai paite pecat nyawa. Ngeten iki. Paite pecat nyawa. Apala yang sarifu mongko opo to ora ilang anhu saking kaula opal adabu siksane wis ilang al qadhi'u kang banget wa idza kutiba rekane ditulis ala sudurihim ing atase atine para kawula mau apa ismullahi asmane Gusti Allah taala liqaulihi taala afaman syaroha apa to mongko utawi wong iku jembarake sapa Allah Gusti Allah sadrahu ing dadane wong lil islami maring Islam fa huwa mongko utahiman iku ala nurin netepi ing atase nur mirrobihi saking pangerane man afala yang sarifu apa to mongko ora ilang anuhum saking para kawula opal adabu siksa wa ahwalulan pira-pira pekewoe ahwalul kiamati pira-pira pekewoe dina kiamat sing asli njur kados ngaten kesimpulane kula panjenengan sari zikir tumuju mumpun kula aturaken wonten ing ngajeng kala wau anggenipun kula panjenengan zikir wonten ing Allah ditancepake ana ing jero dada
Dadi sok metu dewi-dewi ting jredil, awis saka lisan, sikil, tangan, terus meripat, terus kuping, ngoten. Nggih kudu kados mekaten, nancepake ana jero dada ya ora waton. Nang jero dada wis ditancepake, ning kudu ya kadhe liwat karo Mbah Guru. Ana sing mulang ora mung percaya saka wong Google mboten saged mapanaken. Mboten saged mapanaken mila kados mekaten wonten kados mekaten ingkang sekedhik menika muga-muga manfaat dhateng kula panjenengan sedaya saged nggampelaken dhateng kula panjenengan sembenjang pun jabut ruwe kula panjenengan dhateng malaikat Surupati kala wau saged tumancep atinipun wonten ing jero dada do metu dhewe-dhewe isa nolak kanthi abote nazair roh yaiku metune roh. Wonten manfaat berkahipun sinaosa kula panjenengan sedaya niki mung krungu remeng-remeng tenan apa tenan apa ya tenan iki kitab kok apa tenan sing mulangake ya Mbah Kiai sing mulangake sing ngaturake Mbah Kiai kula niku lak mung penyambung lidah semangat ngaturaken dhateng panjenengan sedaya niki muga-muga kula panjenengan saged nresep mantep wonten ing jero dada benjang sana Allah Subhanahu wa taala akhiri paring husnul khotimah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Allahumma barik lana fi umrina barik lana fi rizqina barik lana fi dzurriyyatina haqq warzuqna tibaa wa arina batila ya muyassira quli asiri yasir lana umurana dunya wal akhirah Allahumma rizqna husnal khatimah wa na'udzu min su'il khatimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin kirana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.